orang. Satu orang. Klub. Ini kan cuma
Pas-pasane tukang pandre iki. Iki gak ono ganti slope. Hah? Ngarane ganti slope. Di slope. Napa? Lot di. Nyese. Opo ne? Gak ono ganti slope kok kae yo. Lha iku yo ono. Cuk. Gatel. Aku gak izin paling. Kuat. Dah. Lone ditambahi. Hei, cuk pada gatel. Sambung ambe anu. Ambe apa sih? Tukang las disembungno. Lah iso jan. Alas pokok jelas leren-leren. Pakemu kok pedot neh. Di mesisan sing apik pisan. Yo kak, maite, gak apa-apa dilas sementara. Tapi iki piye iki terusan? Iki ditumpahi kena slop, di slop ae. Gak kena lah tumpahi. Di slop ae. Di slop ae. Ora di slop. Am gak kunci dah. Oh. Lah iya. Rolasan iki kok dijopok. Iki sik lo digedoni. Oh, dijopoki. Tapi kok digawe anu. Apa-apa yo? Kang, sing kena dilebokne iki. Jenenge wayahe rokokan. Iya. Tuh. Tenang John. Tenang.
tenang no, tenang pikirmu tenang no, tenang. Aja nih wajah, kacamu mangki yo wes, kacamu mangki. Pedra nyelot cuiran nyelot pedra. Kau lawas. Pedra kawinannya pandi ini. Eh, aku kunci sing pikir kau no, sing sing. Iki pikir kau no. Itu. Telokone mas pura sak piro sih? Apa sih kendo? Turung. Po iki lho mas telokone. Telokone mas pura sak piro? Iki kendo gorong. Wis kendo ya wis ser ngono kok. Nguser kene iki kabeh kok. Akhirnya kelas di bengkel pawaan nih, pawaan yuk semenjak ganti gordon. Semenjak ganti gordon pawaan dan langsung warung cocok. Jadi ngelas sama bengkel cocok. ngelas sama warung. Kelas. Sudah selesai kelas. Apa enek kelas ini? Kita lanjut gas lagi. Kita kembali lagi ke jalur lur. Mas. Oh, join tadi itu, oh, join tadi itu. Waduh, ini licin ini. Udah gerimis tuh jalan di Cina. Mulai triasik. Thank you.
mampir ya jalur papasan sama orang sama warga, tapi nggak apa-apa alhamdulillah, nggak tahu soalnya nggak kelihatan. Istimewa, tetap istimewa loh. Hei, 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 oi, oi.